Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Jika sekolah dengan orang as-sadar Rasulullah sadar itu syai'un fi abimun ta'adun. Qalahan jika aku sebutkan dengan itu as-sadar syai'un abimun itu kalimat bersir ilmu kalimat salasan salah satu lalu salah samarotin seluruh ambalan itu kalah dari dalam membunuh mongsos dulu. Nabi tahu juga bahwa sodako itu adalah sesuatu yang sangat besar. Maksudnya besar ini loh, gede, fadilahnya gede, kepentingannya gede, ganjarannya. Maksudnya sodako itu butuh sesuatu yang baik-baik, termasuk sesuatu yang baik. Nabi yang ngendikakan itu ngantek dibayang itu satu ketika itu yang penting itu ngantek hidupnya sangat penting. Wafi riwayat itu sebelum riwayat di Tobroni itu Imam Tobroni wa Abu Naim an Anasin saya sahabat Anas di Asani dan lawan biro sanad sifatin kan mau percaya tasoddaku utai lafal tasoddaku padha gawe sedekah sira kabeh fa inna sodakotan monggo temen sedekah lak kita hukum pira-pira perkara kang nyelametake sira kabeh minan nari saking neraka iki maknane mecat utawa nyopot Evola sokung tegese nglametake sira kabeh minali jahanam saking neraka jahanam. Wasodaqah utai sodaqah itu afdhalul min haji tatawu tinimbang ibadah haji sunnah indah Abi Hanifah luwih Imam Abi Hanifah. Ada kaya mengkono hadis nakolau indah indah utawa hadis sapa Munawi Imam Munawi anil ibradi sa Imam Ibradi. Malah nomor jauh sodaqah itu sama tinimbang haji sunnah. Haji sing kudu dadi rukun Islam. Haji sing kedua ketiga. Wa qala lan itu sapa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa itu jadi bahwa kula taruh bisa kula apa sebab al balai dilai. Wa tuqawwilu lan bisa ndawakake apa sedekah al-umrah umur. Itu baru bisa ngundakake apa sedekah ini ing dalam umur mundhake keberkahan. Payus rohu mongko den tasarufake apa sedekah. Nah, payus rohu mongko den tasarufake apa umur. Itu ati ing dalam taat. Jenengan umur itu tengah ing dalam ongkone iki bensane ora pati penting. Maksudnya akan lebih penting lagi bahwa jenengan umur iki sing dianggap dawa ya sing amale. Maka urung karuan wong umure 80 karo sing umure 50. Kunjuk sing umure 50 mesti kalah karo sing 80. Bisa juga sing umur 50 iki dianggap dawa mergo sing umur 50 iki ngamali luwih akeh timbang sing umur 80. Yo sing apik mula ana hadis sing dawuhe bahwa apa khairun nas man qala umuru wa hasuna amaluhu wa ya nek umur dawa niki yo ngamale apik. Nek ming dawa tok ramah-ramane iki yo ora pati faedah. Jenengane ora berkah. Misalnya di warung umur dawa ini ra iso ngomong-ngomong minggu dulu wae orang sama mati. Iki lak ya ora patek. Apa ana manfaat. Bahkan wong-wong ampuh-ampuh biyen iki lak cara etungan umure malah ora dawa-dawa. Contoh Imam Ghazali ini saya kepapat. Tapi karangan kitab ini
nek dilakoni wong biasa koyone ngentekake umur 120 tahun. Imam Syafi'i iki ora nganti sida. Imam Nawawi Imam Nawawi Suriah Mas iya bisa kecil dia malah belum rapi wong ngaku tapi ngamal Kanjeng Nabi dhewe paling api-api menungso yo mesti cara hitungan dengan tahu tetapi ngamal wong jenenge mesti ora ora perlu mesti dowo ing dalem hitungan tahun ora tapi mesti dibagi oke waktu sing digunakake dinggo ngamal. Nah, sedekah iki marake ngono iki. Wong gelem sedekah iki dawake umur, dawake iki ya iso maknane dawake taune terus tambah ngamale. Utawa taune jane ora tambah, tapi ngamale gak tambah. Sehingga nilai uripe iki luwih Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin iku sebutane fi riwayat ya Abi Naim wa Abi Naim an Ali sang Sayyidina Ali bi isnad lawan sanad baik kang atas. As-sadaqah qatu tasadaqah ala wajhi atase wajhi sadaqah. Fi mutabda isra wa fi riwayatin utawi lafal as-sadaqatu ala wajhiha di riwayat Pak Abu Naim sing sanate saka Sayyidina Ali ketika bahwa sedekah iki ngatasi wajib maksudnya sedekah kuwi mingkare apa karepe wong sedekah diniati apa kuwi bisa wastina'ul ma'ruf lan agawe kebagusan wa birrul walidain lan bagus wong loro wa silaturahim lan nepung sana iku tuhawilu bisa mindah balik maksudnya asyaqa amino ing cilaka diwalik sadatan ing bejo kok gelem gawe apik termasuk bekteni wong tua termasuk silaturahim kuwi ya bisa merubah perkara sing gawe cilaka mari dadi bojo wa tazidulan bisa nambah apa sedekah fil umrin dalam umur wa tamiyulan bisa ngreksa apa sedekah maksari asu ing tumibane perkara Allah. Sedekah itu iso dienggo ngreksa utawa jagani nameni saka pira-pira perkara Allah. Wa hukialan den critake ana apa ana rajulan temene wong lanang. Iku kana ana sapa rajul iku lawu duwe rajul apa sajaratun wit adi mantun kang gedhe indah baite dalam sandingi omahe rajul. Dia ikut dalam sajarah afrahul warsa nadi utawi piro-piro piyike manuk delkuku. Dia mampu dia nang ngomong saking bae ya mau gede jeneng kono susuwe manuk bro. Pakolat tumuli ngucap lalu mari Rasul sapa zaujatu bojo wadone si rajul is'at syahida yas'atu su'udan is'at ya amat munggah sira utawa meneo sira dilatil kasajarati maring mungkun-mungkun wit wa nazzil lan meduna sira al afraha ing kira-kira piye dinat amal supaya arep aweh mangan kita biar kelawan afroqwi al aulada ing kira-kira anak bojone wedok ngomong karo sing lanang mbok kono menek wit kae kaya ana piye pirang-pirang krungu kok bisa
cukup piye mangan makanya anak-anak itu kuwi. Bapala tumring lakoni sapa rajul mau dari kae mengkono-mengkono is'ad. Nah, terus sing lanang nggih manut, menek tenan. Asyakata tumli wadul sapa alwarsanatu. Manut berkuku mau ila Sayyidina Sulaiman alaihissalam maring Nabi Sulaiman alaihissalam. Kosot lan nyritakake sapa warsana utawa manuk mau alaihi ngatasi Nabi Sulaiman. Al-qisota ing cerita pada tumli ngundang sapa Sulaiman Nabi Sulaiman alaihissalam birojuli lan wong lanang wa a'adahu lan ngancam sapa Nabi Sulaiman rajul bitaubati janjeni bitaubati kelawan tobat. Apalah tumli ngucap sapa rajul lanang mau ma'ud ora arep baleni ingsun ila fi dzalika maring nglakoni mengkono-mengkono sahida ilatil kasasara wis dipun kapok ora arep menek wit kuwi abadan dalam selawase. Apalah tumi ucap sapa anak wadon di zaujia maring bojo lanang iman amis lama kala dia ing padane pengucape zauja al-ula sing pertama. Ya sing wedok tetep nguyak wae kono mung dipenek cukup piye kuwi ketigo makane anak-anak itu. Gandeng sing lanang wis apa janji karo Nabi Sulaiman dhewe ora gelem pakola ngucap sapa rajul lanang maula anu ora arep lakoni sundari kaya ngono-ngono sa'ida ila tilka syajar. Fa inna sayyidina Sulaiman nomboten sine ndoro ingsun ya Nabi Sulaiman iku nahani wis nyegah utawa nglarang sapa Nabi Sulaiman ingsun andalika saya ngono-ngono menek wit aku wis dilarang Nabi Sulaiman ra kena menek wit. Pakola tumling ngucap sapa zauja bojone wedok ngomong meneh lahu maring rajul atadun nonton nyono sira yen ana Sulaiman ate ing terus Nabi Sulaiman ya tafarro kober sapa Sulaiman maka maring sira aulil warasa nanti utawa maring manuk terus bahwa halil utawi Nabi Sulaiman masyhulun bukan ketubul dumul ki kelawan keraton Nabi Sulaiman yang itu pinter bojo Nabi Sulaiman iki apa koyo sing kelingan kowe karo manuk dulu mesti apa Nabi Sulaiman iki mentingke kowe apa mentingke manuk dulu. Nabi Sulaiman iki sibuk gaweane apa akeh kratone luas kuasaane ombo. Antine nek kowe ming menek njupuk konangan. Piye ora ya ora apa-apa, ora patek dipikir Nabi Sulaiman. Ning piye-piye Nabi Sulaiman kuwi kan rakyate ora ming menungso, kewan-kewan kabeh kan. Artinya Nabi Sulaiman kan berkewajiban melindungi rakyat. Walam tazalan ora bisir ora leren-leren sapa man mau iku kadalika kelawan kaya mengkono-mengkono qolat lalu sing itu becer terus pokoke muyak karo semana. Ika rajul hatta saidan sehingga menek sapa rajul wa anzalalan medunake sapa rajul al-afraha ing pira-pira piye. Padatun nibari sapa al-warsanatu manuk berkuku ila Sayyidina Sulaiman wa a'lamathu lan metekake to ngaturi pirsa sapa warsana kuwi ing Nabi Sulaiman bizalika kelan mengkono-mengkono tingkae rajul lare apa manuk berkuku kuwi lapor bahwa ternyata wong lanang kuwi ora manut Nabi Sulaiman nyatane tetep penek piye tetep dijupuk. Bahwa batu muli bendu to duka sapa Nabi Sulaiman wa ta'ala nimbali sapa Nabi Sulaiman bisayyata naini kelawan cemeti loro setan bisayyata naini iya bisayyata naini kelawan setan loro ahadu makang tai salah suwijine syaitan nain iku lak minal masyriq sang arah wetan wal akhiru ta sing ana iku nang maghrib waqala
Wa qala lan ngucap sapa Nabi Sulaiman lahuma maring syaitonaini ilzima netepono sira asyajarata ing wit fa idza ada mongko bali sapa ar-rajulana ilal afram maring piye fa khudha mongko nyekelo sira loro kiri jelahi kelawan sikil loro ni rajul wal qiyahu lan nibakno sira wong loro minasyajarati saking wit. Nabi Sulaiman utus jin kembangane ngundang jin loro saka tanah witan ke tanah kulon. Terus digawi kowe jin loro kowe nunggonono wit kae nek wong lanang kuwi menek cekelen sikile tibakno. Pada batum li budal sapa syaitana ini bial zamani ale netepi sapa setan loro motil kasajara ing mungkon wit. Falamma farhat anus duweni piye nah wis miye meneh apa alwarsana tu manut buku mau amida mongko nejo sapa rajulu wong lanang ayas ada yen to munggah sapa rajul ilaya maring sajara wa ta'ala nyelake sapa rajul rijlai ing sikilone rajul alaiha kan sajara fa idzan dalam alikalane wa rijlai bisa ilim lan wong kang njaluk alal babi ngatasi akeh arep menek ngono kuwi lho. Ana wong ngemis ning omahe ya karang wite kan ning jejer omahe sanding omahe. Pak Amaratum li perintah sapa rajul imra'atahu ing bojo wadone rajul antuk tiyahu ing yen to aweh sapa imra'ahu ing sa'il sayan ing suci-suci. Qala tumuli ngucap sapa imra'an laisa ora ana iku ing dalam posisi suci farajaat dibali sapa rajul lanang. Akhire akeh arep menek lho sing ndelok ana wong ngemis. Sing lanang terus akon sing wedok kok wong ngemis dene apa ngono sak duwene. Sing wedok omong lan yo apa ya Pak. Akhire sing lanang ras do menek. Terus dilek bali nang omah. Bahwa jadah tumli nemu sapa rajul nalika bali mlebu omah, wong lanang mau nemu lukmatan ing sak puluhan, ya mung secuil roti ngono. Tadabaha tumli awas sapa rajul ing lukmah mau lisai maring wong kang jaluk. Sumasa ida tumli 12 menek sapa rajul latil kasajar maring mengkon wit. Wa anzala lan medunake sapa rajul al-afraha ing piye para jaatum libali sapa alwarsana manut ila sayyidina Sulaiman maring Nabi Sulaiman wa akhbaratulan ngabari sapa warasana hu ing Nabi Sulaiman bidzalika kan kono tingkai rajul bahwa tiba tumli bendu nesu sapa Nabi Sulaiman wadban lawan bendu sadidan kang banget ya Nabi Sulaiman nesu wis komponan setan loro kon jaga nyatane laporane manuk deku kuwi wong lanang iki nyatane jek iso menek, jek iso njupuk piyike. Wa ta'ala nimbali sapa Nabi Sulaiman bi syaitana ini lan setan loro faqala. Tumli ngendika sapa Nabi Sulaiman asai tumani. Kowe wis do duraka wani kowe wong loro karo aku. Faqala tumli ngucap sapa syaitana ini ma'asai naga ora maksiat utawa ora wani duraka ingsun ing panjenengan wa inna lan temene kita wong loro iku laziman aus netepi kita tilka syajara ing mengkon-mengkon wit. Lama saida mesti munggah sapane ar-rajul lanang jam teko ila babi maring lawangi rajul sapa sailun wong ngemis. Fa'tahu mongko tumli awes sapa rajul saluk matan ing sakulan min syairin sing gandum. Tuma'a tumli bali sapa rajul fatadarna tumli agi-agi sapa kita ilahi marang rajul linak kudahu supaya nyekel kita ing rajul. Ibasa dumadaan utusan sapa Allah Rasulullah malakaine ing malaikat loro. Akhoda nyekel sapa adu masalah sujine malaikat loro diunuki kelawan bulu ingsun. Wa alqani lan nibaake sapa malaikat ing ingsun fi matla isyamsi ing nggon mlethake srengenge. Wa akhadha
lan nyekel sapa karo malaikat sijine sahibaya ing kanca ingsun wa alqaulan nibake sapa malaikat akhir mau di maghribi syams ing nggon surga srengenge mung suwe dadi malaikat setan loro iku arep nibake wong lanang mau cekel karo malaikat sing siji diucalke ngetan sing siji diucalke ngulon wa za utai kila apa cerita kuwi lelakone wong lanang mau iku ida kana lakane ana apa sedekah tu sedekah min halalin saking barang halal wa ma ida kana dalam arekane ana sapa apa sedekah min haram sing haram fala yuntij mongko ora buahaken ora ngasilake apa barang haram illa adaban coba ing siksa. Menunggu nek sedekah pancen barang sing halal pancen malati. Allah mempangandikan bahwa termasuk panganan ini nek sangone wong lomo dadi tombo. Nek panganan sangone wong lat apa wong bakil iso dadi penyakit. Kama ini hadis ruya kang diceritake apa ma'ana Anas bin Malik saing sahabat Anas bin Malik apa anau muslimin sahabat Anas ukolan sapa Anas sekolah sendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fi jahannam temesne iku dalam toko jahanam baitan wujud ana omah yusama kang den arani apa baital huzni ing omah kesusahan bau kamus nyawisake ing bet sapa Allah Gusti liman maring wong tasaddaqa kang sedekah soman min malin saing bondo haramin kang haram. Nabi dawuh ning neraka iki ana omah sing omah mau jarane omah kesusahan. Kuwi dicawiske kanggo wong sing luwih sedekah nggo sedekah barang haram. Diwongi nek sedekah barang haram malah susah. Artinya barang ini haram disedekahke nek cara tunggu ya malah rugi. Kok ganjaran yo ora oleh, kadang hilang bandane yo ora ndake apa-apa tetep disiksa. Tur yo ora marake yo barang mau dadi halal yo ora. Iya. Ana to model ngono kuwi. Money laundering ya, money laundering. Pencucian uang karena duit haram dan jadi halal, korupsi misalnya 1 miliar, terus dibantoke ke masjid 100 juta, terus tinggu ngumrohke kiai-kiai misalnya 10, rumangsane lah jiturah tinggu kira-kira jiturah kok 700 mau 800 juta. Tapi nek semua juta ini jur halal. Le sedekah 100 juta ku masjid yo karepe dadi ganjaran ning ora. Yo iki barang ning ilang tok. Malah tetep kesiksa, lan sesuk mah ning digetuni. Kula ning neraka jahanam no. Umat sebenarnya umat susah yo susah yo betul. Berarti omah yen ana satu ra ngono. Artinya barang ini orang haram sudah pakai melaku. Barang ini sebagai usul halal. Tapi nek barang halal sak puluhan wae nyatane iso nyelamet. Jadi lantaran Gusti Allah ngutus malaikat loro. Malaikat loro iki ngantek paribasan kan nentang karo nabine Gusti Allah. Nabi Sulaiman ya nabi, ya kekasih Gusti Allah. Tapi nyatanya kalah karo sedekah. Sedekah sing saka barang halal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anil Hasan al-Basri riwayat kisah Imam Hasan Basri radhiyallahu anhu. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa annahu temene kanjeng Nabi kala tuan Nabi Mamin abdin ora utai sing kawula wala amatin lan ora sing wong wedok tasaddaqa kang sedekah sapa abd lan amat diluk maten lan sak puluhan min haramin sing barang haram
ala miskinin ing atase wong miskin ilaan amahuma jaba yen to paring pangan ing abet lan amat sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamat ing dalam sedina kiamat minal islim saking jujurane wesi utawa timah sing jujur ila diucapake apa ya Rasulullah wama iku apa to amul islim utai panganan islim kala niku sapa yo iku to amun panganan kala kau kang misahake ton sapa Allah taala min hadidin saing usia bisin kang garing wa yuda bulan den jur to dilelehke apa si mau minari jahannam saking genine neraka jahanam ataya sira sing dadi apa hadid usi mau dadi kalmah kaya banyu sing dirane misli yo usi sing dibuang ning neraka jahanam ngantek cuwer kaya banyu saking panase faida akala mengandalkan mangan pindu saking islim apa dari kal insan mengkono menungso tanpa taat mongko mreteli atau pedhot-pedhot apa amau kira-kira ususe insan